Rojeng to niku. Seragen bergoyang. Terus rojeng rombongan sungo ngebut tuku ora ikut ing kemoyo ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa gawe bebati. Terus rojeng rombongan sungo ngebut tuku ora ikut ing bepoyo saiki Sida Mukti Sida Mulya diasen rojeng kudu Sida Mukti Sida Mulya yen kebacut bisa gawe bebati. Aja dimereni kabeh mau Gusti sing maringi wis bejane bejo dhewe-dhewe moga-moga bisa langgeng saklawase.
Padha-padha. Spesial kagem Pak Joko. Asik. Ayo yo. Kalimantan bergoyang asik bersama dengan Moro Tresno Subawati. Ojo ngucap aku wis mertobat wong ayu. Wong lanang Wong wadon yen ngendika ya sing alon. Pikir kowe ojo kuwatir. nyatane buktine pirang sasi ora mbok urusi kowe seneng karo Elsi ora mikir bagian buri Cepet ekonomi pikiran gampang emosi. emosi Emosi. Emosi. pikiranku emosi. Terima kasih Mbak Sembah nuwun. Yo yo yo. Sudah tuwek elek. Ojo ngucap aku wis mertobat. Wong lanang. Wong wadon yen ngendika ya sing alon. Tak pikir dek kowe ojo kuwatir. Nyatane buktine pirang sasi ora mbok urusi kowe seneng karo Elsi ora mikir bagian buri Cepet ekonomi pikiran gampang emosi. emosi Kowe emosi. emosi Kowe emosi suwung Mas. pikiranku emosi. Bersama dengan duo artisnya Merauke Yati Bugelwati. Semoga Yo. Ayo. Spesial keluarga besar saking Sragen. Yo.
ku nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu kene cayu biyen ate andung tresno bebarengan ning kadung ombo karo mlaku arep salaman Pak Dimas saiki adoh papane kabar kepiye wertane aku tasangan tuanku muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Pak Asti Mas Kris matur suwun lho niki alon-alon gel lah ya Allah iki tarane sikil lho tarane sikil nanti sikile kenyapa lho iki mau kesandung lho piye Gel. sing ndi sing loro sing ndi kanan sing kanan walah kiri ya kiri cek merempet tekan ndi kanan ae kok kiri-kiri barang kok sendalku rusak gel tenang ku tak tukoke cukup kuwatir masukin Dek alon-alon alon-alon ya nanu panyuwunku mring sliramu rungokno isih ati tak gendong kemana-mana lewat angin wanci dalu aku titip Malik Jaipong Mas Erik jos Sragen bergoyang bersama dengan Moro Tresno Sukowati saben ku nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan ning kedhong-kedhong nyanyo dhewe saiki adoh papane tanpa kabar kepiye wertane aku tasangan tuanku muga terus Mbak Nuwun pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni buat mbaknya matur sembah nuwun nggih berkah selalu murah rezeki sugeng kondur mugi-mugi selamat dugi griya Gel tamune Pak Jawet ora seneng karo aku lha ora sing ngejak foto kowe lho Gel nyatane aku ora lho perkara foto lho Dik nyawer ya ora ono lah iya ngono dadak MC-ne bugel lah ya apa ganti piye Asep Pedun sampean munggah Asep iya bubrah kon MC iso lha kok jajane bubrah kayak jajannya beda tak omong ini jajan cok anu
Pripun, Mbak? Jajan mangan telu ngakune loro ora bubrah. Wis gedhe barang wis tuwek iso nyambut gawe aja gabrul sayap aku. Panyuwun Slow. Jos, jos. sliramu rono sing ati Ana di mana anak kambing saya. lewat angin wancitanmu aku titip salam kangen jroning ati. Matur sembah nuwun. Monggo Mbak Yati. Ayo Dek Srikani. Ya. We Dicoba. Ayo, mana nih keluar kirim surat monggo. Apa srilamu ra pirsa jroning ati isih ana tresno. Apa srilamu ra krasa yen kangenku tanpa upama. Tanggal 19 sasi telu gawe rasane atiku yen pengira bisa turu bangsa kelingan sliramu wong ayu. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali. Udan tersing galari kanthi aku drenet ning ati. Pak De ora ditarik meneh to. Iki susah narik. Pring kuning dadi saksi. Yo. Ana kebon desa Purwosari. Apa ora ngerti yen pring kuning kang paraning ati. Para tresno. Ayo yo.
sih. Aduh, nih biar reot-reot ngene ya Cek iso.